Kula badhe matur nuwun satunggal perkawis. Nggih Bu, kula tampil laporanipun. Wonten dalan rusak wonten RT 3. Aspal medal lan lempung ndadosaken angkutan angkel mlebet. Sampun wonten warga kesrempet nalika numpak sepeda motor. Sampun kula laporaken dhateng RT lajeng nyuwun tulung dhateng panjenengan. Bab dalan rusak menika sampun mlebet daftar usulan perbaikan. Nanging amargi anggaran winates mbok pilih kadah ngatosi giliran. Menawi sampun wonten warga celaka, punika dados prioritas. Badhe kula tindakake sesuk. Kula ajak perangkat nyindak langsung. Salajengipun wonten lampu penerangan padham. Lampu punika wonten ing parampatan gang masjid. Bab lampu padham menika kedah koordinasi kaliyan PLN. Kula badhe paringi surat pengantar supados dipun cepakaken. Panjenengan saged nderek RT kangge tindak dhateng kantor PLN. RT sampun nyoba ngurus nanging dereng dipun tanggapi PLN. Kula nyuwun tulung supados dipun aturaken dhateng pihak ingkang kagungan wewenang. Matur nuwun sanget sampun nyuwun rembug lan nglaporaken. Punapa wonten perkawis sanes saged matur mawon. Panjenengan sami mugi pinaringan sehat lan slamet tansah.